Aku janji ora bakal mangan lan nginum kang bisa njalari wuru. Kuwi mau munggo piwulang. Panca Darma Budhis Ki Buyut. Oh, inggih. Wah, menika piwucal luhur sanget Raden. Kepara nyata. Ana maneh piwulanging guruku. Kados pundi piwucalipun? Mangkene dawuhi. Lamun sira kepengin mulya donya prapting delahan, mula sira anindakna dharma 5 perkara kang sinebut panca dharma uga sinebut panca kaya dharma. Mekaten. Iya. Menika werdinipun kantos pundi? Werdine mengkene Ki Buyut. Sepisan sinebut meta karuna utawa tresna asih marang sesama. Kaping pindho sama ajiva utawa ngudi marang bebener. Kaping telu sinebut kama samvara utawa ora seneng ngumbar nafsu syahwat ing ngendi papan lan ngendi nggon. Kaping papat sinebut saca yaiku ngluhurake marang bebener tumindak pangucap lan pikiran. Genep kaping 5 yaiku santi sampajana kang werdine duweni rumangsa kang bener. Panca Darma wau murih langgeng menapa inggih wonten abon-abonipun to Den? Ana Ki Buyut, ana abon-abone. Dene pitukon kang sepisan yaiku sira aja ngrumati watak deksura, hambek siya, tamak lan demen boros. Awit kang mengkono mau sinebut aluba. Inggih. Kaping pindho sira aja ngrumati watak sri drengki, jail metakil kang uga sinebut adosa. Kaping telu yaiku denarani amoha yaiku aja bodho kepara seneng nyinau dharma kang wigati kanggo mbedakake lawan becik bener lawan luput. Nggih. Kaping papat aja nguja syahwat ngumbar nafsu utawa nekama. Dene ingkang wekasan kaping 5 senenga marang karahayon lan katentreman ya sinebut praviveka. Dene ingkang pungkasan diarani nisarana utawa seneng marang nirwana Ki Buyut. Tansah marep pamoring suksma sinukmaya winahya wae ngasepi sinimpeng telenging kalbu pambukaning warana balen saking liyep layap ngaluyuk pindha pesati penasa musuting rasa dadi wata kaya mangkono midhanget mlaripun Sang Kunjara Karna padha sakala gebregah Ki Buyut Budawaka diadolan warasi. Ngendriya mangun kong kanduman harimang lelena tanpa kanen yen tantulusa mangku sang tiah utama matur nuwun Raden. Dene paduka paring srana lumantar piwucal luhur njalari pulih otot bayu kula Raden. Wela dalah. Ki Buyut sampeyan wis waras. Sampun Raden. Syukur bagi sewu Ki Buyut Budawaka. Mau sira mung nglumpruk tanpa daya. Bareng krungu kandhaku kok
banjur gumregah. Lah inggih to Raden, niki kok kula kados ngimpi. Oh. Sampeyan rumangsa kaya wong ngimpi. Inggih. Kula ngimpi Semar Bathara Yamadipati nglandang satriya bagus naminipun Purnawijaya. Piyambakipun badhe dipun cemplungaken dhateng Kawah Candra-Dimuka. Panakawanipun boten sajeng sami nututi. Lho. Purnawijaya kuwi adhiku Ki Buyut. Oh, Kang Rai. Iya, menawi ngaten monggo dipun tututi kemawon. Lho. Kowe iki mikir wong ngimpi kok ditututi kepiye? Empun tapi tados kalian atur kula. Kula niku sauger ngimpi mesti numusi. Weh lah dalah. Adhiku Purnawijaya. Kowe salah apa diisi dia cemplung miyang ya mani Yai. Wah. Oh, Purnawijaya. Kowe salah apa, Di? Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana iki wayah ulun Kunjara Karna kang merpeki marang jeneng ulun katos mengko kaya waras telup lumepas ana apa nggih. Inggih Pukulun, kula mireng pawartos bilih kadang kula Yai Purnawijaya dados ratuning widadaring Tinjamaya. Nanging sareng kula padi dhateng Tinjamaya jebul pinanggih suwung Pukulun. Oh iya. Sumurupa Kunjara Karna adimu luput merga ngagem asma Purnagirinata. Dening Sang Hyang jagat pratingkah diliputake saiki wis dadi urup-urup marang glening Yamani Kunjara Karna. Oh, adikku teka semono kang dadi lelakonmu Yai Purnawijaya. Nggih Kunjara Karna ora perlu ditangisi ya nggih marga kabeh menungsa iku bakal ngunduh marang tandurane uga sinebut ngunduh marang karma pala ya nggih. Inggih Pukulun, mula supaya kita aja nganti kecemplungake marang naraka tumindakmu kudu sing ati-ati lan aja nganti nerak marang piwulanging agama kang sira rasuk ya nggih. Awit ngelingono menawa pasiksan neraka iku banget gegirisi nandhang sangsaya kang tanpa ana pepindhane nggih. Sang Hyang Yama pri mbok bilih dipun keparengaken menapa kemawon Pukulun menggahing dados isen-isening Yamani. Oh mangkono nuri ya ndak keparengake sira wuninga marang sen-isening naraka
ing pangajap kareben sira mitung sadurunge bakal tumindak kang nerak marang wewalaring agama. Ayo. Ndak kan nyedhaki tepining ya maningger kula dherekaken pengulun. Mulatnara sang Kunjara Karna sumira kamanungsan wis prapta tepining Yamani Kunjara Karna nringgih mara kaki waspadakna nggih Kunjara Karna kayana wit dumadi saka tembaga menika iya rene curiga godhonge senjata kembange cakra uwahe mimis kae jenenge wit patra kandaga iya wit kae kanggo pengiyupaning sukma kang nandhang dosa nalika para sukma dosa mau ngiyup ana ngisor wit patra kandaga wiwit saka uwoh godhong